Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya teman-teman semua? Semoga selalu sehat dan selalu semangat. Ketemu lagi sama aku, ibu rumah tangga yang hobinya bersih-bersih rumah. Tapi kali ini aku mau share kegiatan aku bukan tentang bersih-bersih rumah ya teman-teman, melainkan menghadiri acara resepsi pernikahan di nikahannya saudara sepupu aku, namanya Mas Anton dan Mbak Rika. Untuk Mas Anton dan Mbak Rika semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah dan warahmah, amin. Nah, di sini aku bersama rombongan aku ya teman-teman. Ini aku tuh paginya itu habis tandur dan siangnya menghadiri acara resepsi pernikahan ini. Nah, ini aku sama rombongan juga baru masuk. Ini aku rekamnya kemarin ya teman-teman, maaf hari ini baru bisa ngupload soalnya lagi sibuk juga. Tadi pagi mau edit juga belum bisa soalnya masih tandur juga. Ini udah selesai alhamdulillah. Baru aja duduk tapi anakku mau minta mainan, beliin mainan. Ini aku sambil ngiring manten untuk temu manten ya teman-teman. Maklum punya anak kecil ya, begitu kalau ada acara pasti ada maunya buahnya, entah itu jajan, mainan, es, dan lain-lain. Wis durugi wanyane mangsa kala panggih pengantin kaku miwit pengantin putri. Ana sutila ila jaring para kina ingkang tansah pundi-pundi tulat egi endahi budaya luhur. Umuring sesati kata singkya semara sudi margawaning budaya tulus. Budaya teges budidaya ingkang tuwuh saking asli penggalih wondene tulus mengkuwerdi samiring pangesti tumuju wontening kabertahan. Yo menawi astanipun pengantin putri ambalan kantor pring sumuripun pengantin kakung. Semanten ugi anindani pengantin kakung ambalan kantor pring jajaripun pengantin putri kang nastan ingkang putri. Pengantin kalih usapagutinya tempo ing catur netra catur wis ngarani mundhut kampil pendhung wilangan papat netra mripat padha sakala nuwaken daya pangaribawa ingkang hamba bararsa ing mangke dadya pambukaning rasa gunaing ingkang rasa ing sanubari ing tutuning Allah. Pengantin putri anjengku wasembah kalbu pring pengantin kakung tumuli ijini amyanipun pengantin kakung. Pengantin kakung kinamatiga antigo pinidak podo pecah samalika. Sigra pengantin putri jumeneng kekanthi pengantin kakung ingkang lastang upacara junjung derajat
Pangantaning busana puniki juru sembahane pengantin Ibu Yuni Aminah ingkang asta sangat sawana ingkang wilastan iker utawi panjang nilang. Panjang nilang dumadi saking janur ingkang dipun enam-enam. Wujudipun kados bokor cacahipun sekawan. Isipun jajan pasar dalam cok bakar kahubungaken kaping 3 ingkang prapita bilih penganten kalih mangke anggenipun bebrayan wonten ing Wisma badhe madyosaken pangendhani inggih Purwomadya Balaksaka. Penganten kalih musjajar lan gegane ranasta tumuli sinebang simbol dening Rama da Ibu ingkang warni rekta lan seta. Pangajaping sedaya mangke bebrayan wonten ing Wisma mugi wani bebener wedi ing kanistan. Sakubaran kampun lampahi dening penganten kalih mugi wonten sinar saking paugeran agami. Hati-hati tidak pengantin kali wonten ing jero sisih kanan ingkang kemu pralambita bilih Rama Rawi dalam Ibu Kamini anggenipun rampun putra kekalih boten badhe benten-bentenaken antawisipun putra piyambak punapa putra mantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi raos kurmaten kekalih kacar kucur dhisik wong liya saiki dadi sedulur makarya lancar rejeki mancur kacar kucur beras kawak dhelih kawak ketan kawak kacang kawak kacampur arta recengan kasukan wonten ing panggonipun pengantin putri ingkang linambaran simbol utawi bangun tulak. Ingkang sarajengipun mangke badhe katitipaken dumateng Ibu Dalah Rama saking pengantin putri nuninggih Ibu Lamini Dalah Ibu Rati. Olah kacar iki wis bisa kumpul sedulur, kumpul sesumur, kumpul sedapur ya kumpul sekasur. Mila boten kamari ing mangke tinggal ketingal wungkul. Jenar maca warna boga sega maca warna wis ngarani pinayungan songsong janur kuning minangka pepenaning pengayoman ingkang kemu pralambita bilih rejeki ingkang dipun tampi dening kangen pengalih mangke boten sinar saking paugeraning agami dulangan pengantin kakung dulang pengantin putri semanten ugi pengantin putri dulang pengantin kakung pratandani bilih pengantin kekalih pangajaping sedaya ing mangke nadyanto prangguli sedaya pajupaning agesang mugi ing mangke saged katuntasaken linambaran raosih katresnan panah ingkang wening tinebena saking pacobaning agesang tinebena saking hawa nafsu amarah pangajaping sedaya mangke mugi dadi baliwisma ingkang penuh berkah sakinah mawaddah warahmah purna unjukan anjengku tumuli miwah sembah kalbu murwakani sumungkem wonten Rama Dalah Ibu
awit wiwitalit ngantos adiwasa dereng saged mbales kesaenanipun mila mekaten wonten ing siang menika badhe nyuwun idi pangestu sumungkem wonten Rama dalah Ibu. Derepun sumungkem pusaka dipun lepas ngaten nggih. Kebak pangati-ati tindakipun pengantin kekalih jumangkah tumuju wonten ngarsanipun Rama dalah Ibu badhe nyuwun idi pangestu anggenipun bebrayan wonten ing Balai Wisma. Kula nyuwun idi pangestu Ibu. Mugi-mugi anjen kawula bebrayan wonten ing Balai Wisma mangki tansah pikantuk kanugrahan bejo mulya langgeng sak lambe-lambenya Ibu. Tak pangestoni yondo anakku saklono nadyan awakmu wis jugur ana ing alamat bebrayan Balai Wisma mangke ora bakal kendhat anggonku paring dewa pangestu. Muga-muga anggonmu bebrayan mangke kinebena saking sedaya sengkala cinedakno rejeki kang berkah sakinah mawaddah warahmah. Pengantin kekalih tumuli sumungkem wonten Rama dalah Ibu pengantin kakung. Anggenipun sumungkem wonten Rama dalah Ibu pengantin kekalih boten bentenaken. Antawisipun sumungkem wonten Rama dalah Ibu pengantin putri punapa sumungkem wonten Rama dalah Ibu pengantin kakung. Rama kula niki pangestu Rama. Mugi-mugi anggen kula bebrayan wonten Balai Wisma tansah pinayungan karaharya. Tak pangestu lancar boten manggi alangan setunggal punika. Adicara salajengipun inggih cecitra utawi pengambilan gambar kula mekaten. Dumateng ingkang maragani setiap kali wonten ing kandhang menika Bapak Usman sekalian Ibu Tajem boten kacasaken dumateng dengan sami. Di kesempatan siang hari sekali lagi tidak salah kalau beliau Bapak Rawi sekali bulan ini mempercayakan Sanggarias Recommended ada Singala dan Brinong Kalisumber mengubah wajah cantik menjadi cantik, wajah biasa menjadi luar biasa, tentunya dengan sentuhan nuansa kekinian, era milenial, era digitalisasi. Tentunya nah ini sambil menunggu pengantinnya ganti baju, kita makan-makan dulu ya teman-teman, jamuan dari yang punya rumah. Manakala tidak sempat menikmati hingar-bingar suasana di pelataran beliau Bapak Rawi, tentunya suatu saat nanti ada karya terbaik Sekar Ayu profesional foto. Setelah menunggu, akhirnya pengantinnya sudah selesai ganti baju. Dan ini sudah masuk lagi. Maaf ya teman-teman, suaranya rada keprek karena ini aku pakai HP-nya ipar aku. HP aku mati total, nggak bisa buat ngerekam lagi. Oh ya, terima kasih sudah menonton video aku sampai habis. Jika kalian terhibur,
Jangan lupa klik tombol subscribe, like, komen, dan share ya teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi paksa awake dhewe nangis kok. Bisa. Pleset lho.